Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama, suster, bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan, kesehatan, kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi wawasan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun paguyuban komunitas gesang sesarengan sing bekjo rahayu, komunitas sing bahagia. Dinten menika kula panjenengan mlebet ing wulan Agustus lan biasanipun ing wulan Agustus kathah lomba-lomba kangge mengeti kamardikan negari Indonesia. Mugi-mugi ing bulan Agustus menika kula panjenengan jejering warganing Pasaman Suci tetep nguri-uri anggenipun dados warganing negari Indonesia 100% Katolik, 100% Indonesia kados ingkang dipun wartosaken utawi dipun tuladhaken dening Monsinyur Soegio Pranoto. Wulan Agustus sacara mirunggan dados srana anggenipun kula panjenengan asung paseksen menggaing dadi wong Katolik sing apik, ya dadi warga masyarakat sing apik sing becik lan dados warganing masyarakat ingkang sae ingkang becik kanthi mujudaken kautaman-kautaman Kristiani wonten ing gesang sesarengan. Salah setunggalipun kados pundi kula panjenengan tetep setya anggenipun asung paseksen menggaing kasunyatan utawi kebenaran. Anggenipun kula panjenengan gesang sesarengan kados pundi tansah bener lan salah setunggal tandha yen kula panjenengan menika anggenipun gesang bener inggih menika tansah setya taat marang pranatan. Contoh sing paling sederhana umpamane yen rapat RT menika undangane jam 7 lan ateges jam 7 menika wiwit nggih anggenipun rawuh saderenge jam 7 saengga pas jam 7 rapate saged diwiwiti. Lan menika bab sing sederhana ning boten gampil anggenipun naati wonten ing kathah papan, kathah wekdal, undangan jam pira anggenipun miwiti jam pira, le molor jame jam karet, undangane jam 7 le wiwit bisa jam 8 utawa jam 9. Nah menika kados pundi anggenipun kula panjenengan tetep setya mbok liyane do molor le rawuh awake dhewe tetep setya sadurunge jam wiwit wis rawuh. Anggenipun saged netepi pranatan temtu kedah bangun kebiasaan supados menapa awake dhewe bisa asung paseksen menggaing kasunyatan urip sing bener. Lan lumantar waosan Injil dinten menika Gusti Yesus ugi paring pitedah dumateng tiyang kathah lan para murid dalem kados pundi Yohanes Pembaptis anggenipun asung paseksen menggaing kasunyatan dilabuhi kasedan jati wani mati nglabuhi bebener. Lan menika temtu saged dados pepiling lan panglimbang tumraping kula panjenengan apa ya kuwani nglabuhi kasunyatan ngasik mati ing jaman sakmenika. Yen kula piyambak ngraos-ngraosaken menika tantangan sing ageng. Awit mentalitas kula panjenengan jaman menika ya yen bisa urip ki sing kepenak. Mbuh kuwi bener mbuh kuwi salah sing penting penak. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk
Gusti Yesus, sabdo dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabeh kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenuwana kawula mawi rawing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabdo dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Wawasan Injil kapethik saking Injil Matius bab 51 ayat 1 ngantos dumugi 12. Nalika samono kasuwure asma dalem Sri Yesus wiwit kapireng dening Herodes nata prapat, lan Herodes nuli ngandika marang para abdine, wong iku genah Yohanes Pembaptis sing tangi saka ing pati. Mulane daya pangerame-rame jumedhul ing dheweke. Marga saka Herodias, garwane Filipus, sedereke Herodes, Yohanes didhawuhi nyekel lan mlenggu ana ing pakunjaran. Jalaran Yohanes matur, panjenengan boten kepareng garwa Herodias. Mulane Herodes pancena ngarah sedani Yohanes, nanging wedi marang rakyat awit Yohanes dianggep nabi. Nanging nalika putrane putri Herodias ing dina wiyosane Herodes ngetoni beksa lan gawe renane Herodes sumpah arep marengake apa wae sing dadi panyuwune. Rehne wis dikethik ibune, putri mau matur, "Kula nyuwun sirahipun Yohanes Pembaptis dipun ladosaken wonten ing ambengan wonten ing ngriki." Sang Prabu getun banget, nanging marga pekewuh marang para tamu sing kembul bojana anggene wis sumpah, banjur dawuh supaya panyuwune diparingake. Mulane nuli dawuh nigas janggane Yohanes ana ing pakunjaran. Mustakane banjur diladosake ana ing ambengan lan diparingake marang putri mau, sing banjur nyaosake marang ibune. Murid-murid Yohanes nuli padha teka njupuk jisime disarekake. Sawise iku padha sowan ngaturi priksa Gusti Yesus. Makaten sabdo dalem Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabdo dalem. Sabdo dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, ing wiwitaning wulan Agustus kula panjenengan kaparingan pitedah saking Gusti Yesus kados pundi anggenipun bangun gesang sesarengan supados mujudaken begja rahayuning paguyuban utawi komunitas. Kados Yohanes Pembaptis ingkang kagungan niat ngelekake Herodes rikala badhe garwa Herodias, garwane rayine Herodes. Tentu menika perkawis sing salah utawa kleru, lan Yohanes jejering nabi ngelekake supaya aja garwa Herodias. Ning pranyata Herodes malah lara ati dendam, termasuk ugi Herodias sing digarwa Herodes. Nah menika salah setunggal perkawis yen kula panjenengan badhe mbikak kasunyatan utawi asung paseksen menggaing kasunyatan. Kekancan karo wong apik kuwi kepenak, ning kekancan karo wong bener kuwi ora kepenak. Amargi menapa wong apik kuwi durung mesti bener, ning wong bener menika ya tumrap tiang-tiang tertentu dereng mesti apik. Yen tiang sae wong apik gampang li awake dhewe rasakake apike, maringi duit. Ning nek duit sing diparingake menika suap utawi sogokan, sacara hukum lajeng salah utawi boten bener. Lan wonten ing gesang kula panjenengan naminipun arta, duit, yatra menika dados panguwasa sing kadangkala nyingkirake kasunyatan.
wonten kasus umpamane yen wis main duit, sing wani ngetohke duit gede kadangkala sing dimenangke kasunyatane iso dituku. Mila kula panjenengan katimbalan kados pundi wonten ing gesang sesarengan jejering murid-murid dalem Gusti tansah wantun kelabuhi kasunyatan. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama, so Yang Putra, tuwin Yang Roh Suci. Amin.